fayakunu madhuhum, fayakunu mongko ono. Fayakunu mongko ono apa madhuhum pengaleme nas wa dhammuhum lan pujiane nas iku sawa padha. Iku sawa padha. Iku sawa padha. Lam yahsya ora kuwatir mar'i laumata laimin ing pemanglai wong kang mamlah, laumata laimin ing pemanglai wong kang manglah fi dzilaula ing dalem mbelani agamane Allah kang duweni kaluhuran. Ing dalem mbelani agamane Allah kang duweni kaluhuran. Ketika kamu pengen baik, kamu mulai belajar tidak mendengarkan apa kata orang. Gue belajar untuk tutup telinga, yang penting kamu terus berproses menjadi pribadi yang lebih baik. Dan kamu tidak pernah khawatir tentang apapun ketika itu untuk membela agama Allah Subhanahu wa taala. Lagu yo butuh latihan. Amalun li ajlinas syirkun tarkuhu. Linas dzaka wa riya sabah lala. Ya berah. Amalun li ajlinas syirkun tarkuhu. Amalun utawi amal li ajlinas karena arep para menungso. Ya kayak tadi itu. Kamu misalnya biasanya awakmu duhuran setengah loro, moro-moro ana tamu, ndelalah tamune kuwi kiai gede, duwe anak rodok ganteng, wis khatam wahab, dolan ning omahmu, moro-moro kowe setengah 11 wis wudu. Biasanya kowe setengah loro dadak dibengoki wong sak omah nembe budal. Setengah 11 kowe moro-moro ngadeg. Amalun li ajlin nasi iku syirkun nyekutukake ing Allah. Oleh abot ora? Heeh. Utawa gini, ya betul. Sama kok saya kok sewegep ya. Ya siapa tahu nanti kirimannya mundak 200. Ngon, yo sapa bapakmu terus moro-moro, Masya Allah. Anak awake dhewe di pondok nek tambah sregep, tambahilah kirimannya. Wah, padahal yo. Tapi itu ya wis lah, pokoknya amal ya awakmu. Bagus wis iku. Artinya ini bukan niat yang tulus, paham ora? Li ajlin nas kamu berbuat lebih baik itu. Kamu pernah enggak gini? Sawir santai-santai jagon pek kancane atau bahkan selonjor gledak-gledak moro-moro paan lewat langsung mau benakne terus langsung ana ngono kuwi. Tahu? Tahu apa mendino? Beda. Lek mendino iku berarti kan habitat pisan. Nah, iku bahaya. Iku syirkun. Wa tarku utawi tinggal ing amal dinasi karena arep para menungso iku zaka utawi mengkono tarki huwa riya'u ya iku riya. Huwa riya'u ya iku riya. Tapi ben ketone awakmu iki gak patek khusuk, ben ketone awakmu iku ora patek sholihah. Artinya supaya orang menganggap kamu adalah biasa-biasa saja. Tapi kamu tidak mengamalkan itu. Misalnya kowe dolan mbek kancamu. Kowe dolan mbek kancamu, moro-moro kecetuk maghrib. Kowe biasanya bar maghrib badiah ora? Kowe bar maghrib badiah ora? Iya ora? Nalika kowe mbek kancamu kok moro-moro terus mergo kancamu gak badiah terus awakmu, aduh kok gak enak ya nek aku badiah ya. Kancaku ora engko malah piye? Nah iku. Tarkul amal li ajlin nas, riya, paham? Ora ikhlas lah, pokoknya mau latih, suwi-suwi ikhlas kabeh dhewe kowe. Hak penting. Kowe mungkin sekolah sedina, rong dina, seminggu, rong minggu, berat untuk mengikhlasi itu semua. Tapi ketika kamu mulai nyaman, mulai paham apa maneh, kamu loh, al-insan iwan adu majahil. Yang membuat kamu tidak nyaman berada di kelas ketika kamu ngaji, mohon maaf, rata-rata mergo kowe gak pati paham. Tapi nek awakmu wis mulai paham, kamu akan menikmati itu. Semua yang kita kuasai pasti akan mudah untuk kita sukai, paham? Makanya aku kecil ben dawuh mbek Abah, kowe seneng ngaji. Apa aku ora tau ngomong, kowe kudu pinter, gak tau. Paling ping pira mek dawuh ngono tok. Tapi paling sering kowe demen ngaji. Demen. Pokoke demen ngaji. Ya supaya budal ae. Mana aku wis gak patek tertarik ngomong ning ikhlas iki. Sepenting budal. Apa meneh uang misalnya ada masjid mau dibangun, ada madrasah mau dibangun, atau mau jembatan mau dibangun. Ngenteni ikhlas yo gak metu-metu. Berarti aku dadi panitiane masjid. 50 juta, apa 50.000 tapi ikhlas. Lebih berharap ada orang yang super suka pamer, tapi nyumbangin 50 juta, apa wong super ikhlas 50.000. Ya, aku dadi panitiane, pun Pak 50 juta Pak, mangken Pak dongane teng ngarsane Allah Taala muga-muga paring maghfirah jenengan. Wis ngono ta. Tapi nyapa aku Pak.
Wes ya, sabah lala. Sabah lala. Lali aku mana nih sabah lala ya. Sik. Sabah lala. Sik. Dzaka huwa riya sabah lala. Den arani sapa tarik ing wong kang anggur-angguran. Ya. Sabah lala den arani sapa tarik ing wong kang anggur-angguran. Sabah lala. Den arani sapa tarik, yakni wong sing ninggal maksudnya tarik, paham ra? Orang yang tidak amal karena orang lain, itu mungkin ya ada potensi riya, tapi yang sebenarnya adalah dia ini pemalas, paham? Loh, iya bukan? Aslinya kan males aslinya. Dia juga males. Qobliyah subuh males gak? Iya, tapi kan gue nyampe sih. Ya tapi ya memang begitu. Gue kudu telaten lah. Latih aja. Kamu nanti kalau sudah mampu merasakan betapa nikmatnya rakaatayil fajri qabla subhi, kamu pasti akan mati-matian untuk berusaha selalu melakukannya. Lah, permasalahannya gue kapan ngerasane iku? Ya mbok gak paham, latihan apa kowe. Kamu kalau sudah merasakan betapa nikmatnya, betapa luar biasanya, betapa mengubah hidup kamu yang namanya rakaatayil fajri, kamu pasti akan habis-habisan untuk selalu melakukannya. Permasalahannya kan awakmu wong tau ketatap ngono to ae. Atau kamu belum pernah apa ya? Frekuensimu gak tau, gong tau ambek pangeran masalahnya, paham gak? Belajar ngono iku, latihan iso-iso. Orang mungkin orang. Karena Allah sangat suka kamu dekati, Allah pasti akan memberikan jalan untuk kamu mendekat kepadanya, pasti. La tatluban indal muhaimini mangzilah in kunta tatlubu indanasin mangzilah. La tatluban ojo nuprih temen sapa sira. La tatluban ojo nuprih temen sapa sira indal muhaimini ana ngarsane Allah kang nginjen-nginjen, indal muhaimini ana ngarsane Allah kang nginjen-nginjen mangzilatan ing pangkat ing kunta lamun ana sira iku tatlubu nuprih sira indanasin ana ngarsane para menungso mangzilan ing pangkat. Ketika kamu pengen berharga di mata orang, maka kamu jangan sekali-kali pengen bermartabat, berharga, istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya gue selalu pengen dihargai orang, maka kamu jangan sekali-kali bercita-cita pengen berharga di sisi Allah Azza wa Jalla. Terusan apa? Kita masuk wasiat berikutnya, yakni al-uzlah. Al-uzlah iki, la tashaban man kana ahla bitalati wa tasahulin fid dini dzaka huwal bala. La tashaban, ojo ngancani temen sapa sira. La tashaban, ojo ngancani temen sapa sira man ing wong. Karena kang ana sapa man iku ahla bitalatin, ahli anggur-angguran. Usahakan jangan punya teman pemalas. Ya Pak. Wa tasahulin lan gampang fidini ing dalam agama. Apalagi wis pemalas sembrono babagan agama. Zaka utai mengkono suhbah. Zaka utai mengkono suhbah huwal bala'u yaiku coba, yaiku bilai, yaiku coba. Belajar, usahakan nyaman dengan teman yang super semangat, khususnya untuk hal-hal yang bersifat ukhrawi. Tolong mulai batasi teman-teman yang bersifat pemalas dan cukup sembrono untuk urusan duniawiyah. Iku kanggo amatir loh, kanggo amatir koyo kula sampeyan kabeh ngeten iki. Nek pro enggak masalah. Dia harus punya kemampuan untuk berteman dengan siapapun. Nanti akan ada masanya kamu harus mampu bergaul dengan siapapun. Nanti. Mergo tidak mungkin kita pada akhirnya punya kemampuan untuk berdakwah, untuk merangkul semua orang kalau kita tidak punya kemampuan untuk bergaul dengan siapa saja. Tapi itu butuh modal yang cukup supaya kamu tidak terwarnai tapi punya kemampuan untuk mewarnai. Kira-kira begitu. Terusane iku ono menarik iku. Sandukure al-i'rab iku. Sandukure al-i'rab ono beda iku. Alaika bi arbabis sudur faman ada. Mudhafan li arbabis sudur tasaddara. Wa iyyaka an tardu bi suhbati naqisi fatakhatta qadran min ulaka wa tahqira. Biasakan
atau usahakan punya teman istimewa. Supaya kamu ngerti apa sebetulnya keseharian kebiasaan orang-orang istimewa itu. Dan bagaimana pola pikir orang-orang istimewa itu. Wa iyyaka an tardha bi suhbati nakisi. Kamu jangan punya teman kualitasnya di bawah kamu. Karena hanya akan membuat kamu puas akan segala pencapaianmu. Paham gak? Kamu jangan mudah puas dengan apa yang kamu capai. Di antara cara kita mudah puas adalah ketika kuwi nyapa kok lampune mati. Kono yo, sesuk benakno yo. Apa Mas mek lali aku? Kondi ya mau lali aku. Iya. Ngene. Awakmu nek bijimu 7, tapi kancamu 5. Nek awakmu bijine 7, tapi kancamu 5, kowe tenang ora? Loh, kamu nilainya 7, teman kamu 5. Kamu sedikit lebih pede apa enggak tuh? Lah kuwi maksudku, paham ora? Itu maksudnya. Tapi ketika teman kamu selalu 9 dan kamu selalu 6, nek awakmu pancen dzati himmah, kamu memang benar-benar orang yang memiliki himmah istimewa, kamu tidak akan pernah patah dan selalu berusaha untuk mengejar itu. Siapa tahu dari 6 bisa 7, bisa 8 atau bahkan bisa 9. Syukur-syukur temanmu tetap 9, kamu 10. Paham, Pak? Iya, Pak. Lek awakmu pancen gak duwe himmah, kowe duwe kanca bijimu 4, kancamu bijine 9, kowe ceklek. Gak menarik wong iki. Wong iki gak menarik. Gak sipi. Ini bukan kita ini. Sing bukan iki kowe. Kok iso ya? Lah ya, Pak. Utawa ridho bil jahli. Kancane wis apal kabeh, terus kowe tetep nyaman. Kancamu apale 1000 misalnya. Kamu 200. Wis gak apa-apa kabeh wong duwe takdir dhewe-dhewe. Bocah kempluk. Wale aturanmu ngono, tuwekmu dadi mek koyo dujar. Kan? Dujar iku adik emase Pak Safik. Tapi gak kowe Pak Safik solih ngono. Wah. Ya Pak aja. Tenang. Yakin kowe. Aku yo dhewe gumun, Safik kok duwe kakang modele ngono. Masyaallah, tapi gak apa-apa. Ya kuwi mau kabeh duwe takdire. Ya dadine kayak Duja ngene kuwi. Masyaallah. Kula niku duwe murid jenenge Duja. Wong tahu aku mbiyen sekolah kecuali mlebu kelas luwih dhisik tinimbang Duja. Bendino gugah. Kok urip ya anku menawi ya Allah. Padahal meh mati bolak-balik, panggah urip. Pancen ngono kuwi. Ya dhawu sholihun al awal fal awal, wa tabqa khusalatun ka khusalatis sa'i. Wong ini apik malah gampang mati, tapi lek modele ruwet. Oh, wawet biasanya. Wes, saiki wal uzlatu. Wal uzlatu utawi uzlah utawi dhewe. Artinya berusaha untuk tidak banyak komunikasi, tidak banyak pertemanan dalam proses suluk, dalam proses kita menuju Allah Subhanahu wa taala iku al aula luwih utama. Idza fasada rikalan ing rusak apa azamanu mongso. Ketika kita sulit untuk menemukan partner menuju Allah Subhanahu wa taala, maka menyendiri jauh lebih baik. Au khafa utawa kuwatir ki terserah kuwatir utawa nguwatir ki. Sapa murid utawa salik min fitanin saking pira-pira fitnah bidinin ing dalam agama. Min fitanin saking pira-pira fitnah bidinin ing dalam agama mubdalan hale ya Allah ya Rabbi ya Karim den coba hale den coba mubdalan hale den coba. Oh gak penak. Sik ngene. Au khafa utawa nguwatir ki. Au khafa utawa nguwatir ki sapa mar'i mencolot mubdalan ing penyoba ayib tilaan mubdalan ing penyoba mencolot ya. Mubdalan ing penyoba ayib tilaan ming fitanin saking pira-pira fitnah bijinin ing dalam agama. Sebagai seorang amatir kayak kita sangat mudah terpengaruh oleh situasi, maka hindari tempat-tempat, hindari situasi-situasi yang kira-kira membuat kita semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Wa kadza idza khafal wuqu'a bi syubhatin aw fi haramin aw lidzaka mumasila. Wa kadza lan kelawan kaya mengkono kaunil uzlah aula.
Wa kadzalan kelawan kaya mengkono-mengkono kaunil uzlah aula. Idza khafa arikalan ing kuwatir sapa murid utawa salik utawa sahas al wuqu'a ing tumiba bi syubhatin ing dalem barang kang serupa yakni bainal halal wal haram au fi haramin utawa tumiba ing dalem barang kang haram au mumasilan utawa ing dalem barang kang madani lidzaka mencolot ya au mumasilan lidzaka maring mengkono-mengkono syubhah awil haram lidzaka maring mengkono-mengkono syubhah awil haram. Walhasil kalau memang kita tidak punya atau belum punya modal untuk berhati-hati, untuk mampu menjaga diri, untuk tidak terpengaruh, maka uzlah, maka menyendiri jauh lebih baik, jauh lebih utama. Oke, wal ikhtilat bina sina fi jumaihim wa jama'atin au nahwi dzaka fudila. Wal ikhtilatu utawi cecampuran. Bersosial maksudnya. Wal ikhtilatu utawi cecampuran, artinya kita bertemu dengan banyak orang, binasina kelawan piro-piro menungso kita, artinya dengan orang lain maksudnya binasina kelawan piro-piro menungso kita, fi jumaihim ing dalam piro-piro jum'atan nas wa jama'atin dan jamaah au nahwi dzalika utawa padane mengkono-mengkono juma' wal jamaah iku fuddila den utamaake apa ikhtilat, iku fuddila den utamaake apa ikhtilat. Kalau memang kita kumpul untuk ngaji, untuk jamaah, untuk jumatan, ya jelas. Itu jelas lebih bagus. Ojo sampai aku mau ngomongnya al-uzlah aula, difahami duja, wah mulai sesok gak jumatan. No. Daripada cetuk wong awak gak usah jumatan. Wah, neraka nek kowe mesti. Hadza liman bil urfi yaddiru ya'muru wa 'anil manakiri qad naha mutahammila. Sabron ala kulli adza la yaghlibu fi dhannihi isyanuhu bimahafila. Hadza utawi iki tafdil. Hadza utawi iki tafdil. Keistimewaan ini iku liman kedue wong. Yak diru mencolot kang kuwasa sapa man, yak diru kang kuwasa sapa man. Yak muru ing yen to perintah sapa man. Yak muru ing yen to perintah sapa man bil urfi kelawan barang kang bagus ai bil ma'ruf. Waqad naha lan teman-teman bisa nyegah sapa man anil manakiri saking pira-pira barang kang den ingkari mutahammilan hale nanggung man mutahammilan hale nanggung sapa man sabron ing sabar ala kulil adza ing atase sekabehane piloro ala kulil adza ing atase sekabehane piloro la yaghlibu hale orang lindih fi dhannihi ing dalem penyanane man apa isyanuhu oleh maksiat man bimahafila ing dalem pira-pira pesamuhan bimahafila ing dalem pira-pira pesamuhan terus saiki perjamuan maksudnya pesamuhan iki bimahafila ing dalem pira-pira pesamuhan. Kita boleh kumpul banyak orang ketika kita punya kemampuan maksudnya lho awakmu dadi santri kapan wayahe awakmu terjun iku kapan ketika kamu punya kemampuan untuk amar ma'ruf nahi anil mungkar. Dan kamu punya kemampuan untuk bertahan, untuk tidak menghiraukan rasa sakit yang mungkin kamu terima. Kamu jangan pikir bahwa ketika kamu melakukan sesuatu atau bahkan melakukan hal yang memang benar-benar sangat-sangat tepat, kamu akan mendapatkan respek, akan mendapatkan terima kasih, rasa syukur dari orang lain. Ketika kamu sudah siap secara mental dengan semua itu, potensi-potensi kamu disakiti, tidak dipercaya, potensi kamu kemudian dicemooh, dibully, kamu sudah siap dengan itu semua, monggo. Kalau ternyata membuat kamu sakit hati dan malah kecewa dengan orang yang tidak percaya terhadap kamu, berarti belum waktunya kamu bertemu dengan mereka semua. Paham berapa maksud gue? Kamu paham berapa? Kapan kamu akan turun untuk berdakwah? Ketika kamu merasa bahwa yang penting saya berusaha sebaik-baiknya untuk amar ma'ruf nahi anil munkar, dan kemudian selalu siap untuk menerima semua rasa sakit yang akan mereka berikan. Kalau kita terpengaruh kemudian malah kita ikut sakit, kita kecewa, atau bahkan kita musuhi, jangan, wah wong gak percaya sampai aku, wong iku ruwet, wong iku angel didandani. Kamu belum waktunya, paham? Oke, kira-kira begitu. Laki yakulul ba'du mim muntaakhiri al-fudala uzlatun daz-zaman mufaddala. Laki yakulu tapi dawuh sapa al-ba'du sebagiane ulama, sapa al-ba'du sebagiane ulama
Mim mutaakhiril fudolai saking ulama kang keri-keri kang utama-utama. Saking ulama kang keri-keri kang utama-utama. Dawe uzlatu dzaz zamani utawi dewe ing dalem iki zaman iku mufaddala den utamaake. Asale mufaddalah asale mufaddalatun. Iku mufaddala den utamaake. Oke ya. Ada pendapat yang mengatakan bahwa apapun uzlah akhir zaman jauh lebih baik daripada bergaul dengan banyak orang. Kecuali bab ngaji. Imam Ghazali mengatakan, ngene sampean niku ya ono ning ngene. Sampean niku dijelasno ya. Satu-satunya yang paling penting dan tidak mungkin bisa kita lakukan kecuali dengan kumpul-kumpul iku mek ngaji utawa mulang ngaji. Ngaji utawa mulang ngaji. Piye? Kowe ngaji dhewe ya kaya wingi kae ketemune. Paham ora? Fasyaihuhu syaitan. Kowe mulang gek nek murite. Mergo wedi cethuk wong, kowe dhewe ning kamar mulang, iya. Piye? Dadi, waduh. Wes malah sangar. Muridmu mesti gak ketok-ketok sangar kuwi. Bagus, jajal ae. Engko lek akeh dhewe murid. Santri kula kuatah niku. Endi? Niki wonten 6.000 niki. Kok gak ketok aku? Nggih, jenengan mboten saged mirsani Gus niki pun masyaallah. Oh ya. Bagus. Oke lah kalau gitu. Idnadhirun. Kenapa? Kenapa? Apapun yang terjadi tetap baik kita itu membatasi pergaulan kita. Idnadhirun. Krana iku kang langka. Hakgon kelawan nyoto. Khuluwu mahafila utawi sepine pira-pira perkumpulan. Khuluwu mahafila utawi sepine pira-pira perkumpulan. Anhaubatin saking dosa. Fangdur mongko ningalono sira li nafsika maring awakira akilan hale cerdas sapa sira. Akilan hale cerdas sapa sira. Karena sangat sulit untuk kita temui kumpul-kumpul di situ tidak ada unsur maksiatnya. Yes. Ya. Sangat sulit kita temui ono kumpul-kumpul kemudian di sana gak ono unsur maksiate. Angel longko, nadir longko. Anudrah iku kal ma'dum. Longko-longko iku kaya gak enek wis kamangane. Angger kumpul ya wis mesti. Lagi lho, kullul ma'asi utawi kabeh pira-pira maksiat, ya terus saiki to. Iku kullul ma'asi utawi kabehane pira-pira maksiat. Karya iku kaya riya wa ghibatin lan kaya ngrasani. Au nahwidzalika utawa padane mengkono-mengkono riya wal ghibah iku khusila den hasilake apa kullul ma'asi bi ikhtilatika sebab cecampuran ira. Kowe nek dhewe arep pamer mbek sapa? Arep riya mbek sapa? Ketika kamu harus ibadah sendirian, harus berbuat baik sendirian, kamu mau pamer siapa kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kowe nek dhewe nek pengen rasan-rasan, kowe pengen gosip kok dhewe piye jajal? Tapi saiki kita sudah difasilitasi dengan sempurna oleh alam, tidak perlu kemana-mana, cukup di kamar kita bisa menggosip dengan siapapun. Gak begini? Nah, iya bra, iya bra. Kita bisa menyakiti siapapun, cukup update status. Yahmunu yahmin panggah, ruwet ya. Ngono tok cukup ya, cukup. Gawe status ngono tok cukup. Itu sudah mampu untuk buat orang lain panik. Iki sapa sing dimaksud? Ojo ngatur. Ngono tok. Piye kuwi maksude? Sapa kuwi maksude? Mikir kabeh to wong wisan. Nah. Iya. Paham ya? Ya ngono kuwi donya iku. Setan gak mungkin kentekan atraksi untuk kemudian memfasilitasi kita. Ketika kita memiliki keterbatasan dengan cara ya delala koncone ado-ado kabeh, ya dia akan tandang untuk memfasilitasi itu semua. Nah, iku koyo ning syiar, dia akan tandang untuk memfasilitasi itu semua. Nah, iku koyo ning syiaran niku. Liqa unnas, menarik liqa unnas laisa yufidu syai'a siwal hadayan min qila wa qal fa aqlil min liqa innas illa li aghdil ilmi au islahi hal. Ya, kita ini ketemu orang, kita ini ngobrol sama orang, kumpul-kumpul, iku awalnya mesti guyon, berakhir padudon. Begitu. Awalnya hadayan, awalnya guyon, akhirnya debat.
akhirnya geger gitu, mingkila wakala. Makanya faklil milika inas, batasi pertemuan kita dengan banyak orang. Illa li akhdil ilmi au li islahi hal au islahi hal. Kecuali untuk ngaji, untuk menerima keilmuan, atau mungkin kita sudah waktunya untuk mulang ngaji. Paham? Wes ya. Wasrif ila ta'ati waddaka kullahu. Wasrif lan kene sik wasrif ila ta'ati waddaka kullah ilahuna wallahu taala a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian pengajian yang disampaikan Gus Kausar dalam kajiannya di kitab Kifayatul Atqiya bait 48 sampai 61. Semoga bermanfaat bagi kita semua dan menambahkan iman serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan sedikit poin penting yang saya petik dari ceramah beliau kali ini ialah menurut kitab Kifayatul Atqiya yang dibacakan Gus Kausar di depan tadi, bahwasanya jika Anda ingin berharga di mata orang, maka kamu jangan sekali-kali mempunyai rasa ingin bermartabat dan ingin istimewa, ingin berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya jika kamu masih ingin selalu dihargai orang, maka kamu jangan sekali-kali bercita-cita ingin berharga di sisi Allah Azza wa Jalla. Dan juga di dalam kitab tadi diterangkan bahwa usahakan jangan sampai punya teman pemalas, apalagi sudah malas lalu menggampangkan hal-hal tentang agama. Dan belajarlah, usahakan nyaman dengan teman yang super semangat, khususnya dengan hal-hal yang bersifat ukhrawi. Tapi perlu digarisbawahi, ini untuk kita yang masih awam, masih kurang ilmu dan masih tahap belajar dalam mendalami agama. Nanti ada waktunya sendiri kita bergaul dengan mereka yang kurang baik dari segi agama. Ada saatnya sendiri, karena tidak mungkin kita punya kemampuan untuk berdakwah dan merangkul semua orang kalau kita tidak punya kemampuan untuk bergaul dengan siapa saja. Serta Gus Kausar juga memaparkan tentang baiknya kita untuk tidak terlalu sering berkumpul, untuk menghindari hal-hal yang tidak diperlukan. Karena sangat sulit kita temui kumpul-kumpul yang di situ tidak ditemui unsur maksiatnya. Selain itu, kita ini jika kumpul-kumpul sama orang dan kawan-kawan, misalnya itu awalnya pasti bercanda dan pada akhirnya saling mengolok-olok dan debat pada akhirnya bertengkar. Kecuali berkumpul-kumpul dalam rangka mengaji dan mencari ilmu agama. Dan masih banyak petuah yang disampaikan Gus Kausar melalui kitab Kifayatul Atqiya di depan tadi yang tidak cukup saya rangkum di dalam video ini. Semoga bermanfaat, semoga puasanya lancar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.